Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing para kadang-kadang kula sutresna budaya ringgit purwa wonten pundi kemawon. Pepanggihan malih kaliyan Nisado channel. Mbok bilih sampun sawetawis wekdal Nisado channel mboten sowan wonten ngayunan panjenengan sedaya nggih. Wonten ing enjing menika inggih wonten ing kalodhangan menika kula ajeng review ringgit purwa ingkang mbok bilih sampun sawetawis kula tampi saking pemulas wonten ing daerah Butuh Sidowarno Kabupaten Klaten. Lajeng ringgitipun menapa menika ringgit putren nggih. Cacahipun wonten 3 nggih. Monggo kita bikak sesarengan setunggal mboko setunggal. Nah, ringgit ingkang sepindhah menika ringgit putren Dewi Arimbi ingkang sampun diwasa nggih, garwanipun Raden Werkudara ingkang angka kalih. Dewi Arimbi menika ringgit petrakanipun kala mben penataipun Mas Tulus dumadi saking Kepuhsari, Kecamatan Manyaran, Kabupaten Wonogiri. Menika Arimbi ingkang sampun diwasa utawi Arimbi sepuh. Pasuryanipun cemeng, terus lajeng mawi jamang gurdan, terus lajeng ngagem sumping, lajeng rambutipun gindong, kalung wulan tumanggal, ngagem dodot putren, terus jariipun ingkang ngandhap menika jarik parang. Ya, menika kula caketaken kados menapa wujudipun Dewi Arimbi. Menika tangan boten mawi kelat bau kalian boten mawi gelang. Panci kula nyuwun dumateng Mas Tulus supados boten mawi kelat bau utawi gelang. Menika pratandhani bilih garwanipun para Pandhawa menika prasaja anggenipun nyandrang pengangge utawi busananipun. Pasuryan cemeng, kula remen pasuryan cemeng nggih. Ketingal merbawani nggih, anggun nggih, wibawa. Ketingal pasuryanipun Sulistya. Menika ringgit ingkang sepindhah. Lajeng ringgit ingkang angka kalih menika inggih Dewi Arimbi malih, ananging menika ingkang nyorek menika kula piyambak. Dados
kalian Arimbi ingkang sepindah kala wau benten. Lah bentenipun wonten pundi? Bentenipun wonten mriki nggih ngajeng niki namung ngagem jaman napa sada sakler napa terus lajeng gurdanipun radi inggil, terus lajeng sumpingipun menika sumping waderan kados dene Dewi Wara Sembadra utawi Dewi Wara Srikandi utawi kados sumpingipun Raden Janaka. Terus lajeng rikmanipun menika rikma gendong boten mawi kalung busana dodot putren. Terus lajeng jaripun menika jari limaran nggih kados dene Dewi Wara Sembadra, mboten mawi kelat bau ugi mboten mawi gelang. Nah kula caketaken menika Dewi Arimbi menika ringgit ingkang angka kalih. Kenging menapa kula yasa ringgit menika nggih amargi biasanipun menawi garwa-garwa satriya utawi garwanipun para Narendra menika busananipun prabot, nanging menika mujudaken salah setunggalipun garwanipun satriya Pandhawa kula damel prasaja. Dados menika ingkang nyurek kula piyambak, lajeng penatahipun menika Pak Agus Sri Marwanto saking Sukoharjo. Lajeng pemulasipun menika Mbah Wage. Pasuryanipun cemeng ketingal mrebawani nggih satunggalipun putri raja garwane satriya ingkang tuhu sulistya. Menika pasuryanipun inggih cemeng kados ingkang sepindah kala wau. Lajeng ringgit ingkang angka 3 menika putren mawi Makutha. Nah, ringgit ingkang menika sinten? Menika sayektosipun kula nggadhahi angen-angen nyorek nggih, nyorek ringgit putren kados mekaten menika inggih kula damel Dewi Arimbi, nanging Dewi Arimbi ratu. Amargi menapa Dewi Arimbi menika salah satunggalipun putri Narendra, putrinipun Prabu Trembuka Swargi nggih. Dados menika putri mahkota. Amargi sak guguripun ingkang rakanipun Prabu Arimba menika panguwas prenggondane menika dipasrahaken dhateng Dewi Arimbi. Dados ringgit menika kula corek inspirasinipun saking ringgit tiyang utawi wayang wong menika Dewi Arimbi ingkang busananipun menika benten kalian putri-putri sanesipun. Menawi putri-putri sanesipun biasanipun ngagem gelung kados dene Dewi Wara Sembadra utawi Dewi Wara Srikandi utawi mawi jamang gurdan ya. Terus ingkang mawi Makutha menika biasanipun garwanipun Prabu Sri Bathara Kresna nggih menika Dewi Jembawati, Dewi Rukmini, Dewi Setyabhuma ugi kalebet Bathari Pertiwi menika mawi Makutha. Lah menika
kula damel Dewi Arimbi Ratu menika nggih tetep benten kaliyan para garwanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Dados menika Arimbi Ratu anggen kula nyorek lajeng penatahipun menika Pak Agus Sri Marwanto saking Sukoharjo ugi, pemulasipun Mbah Wage saking Dutuh Sidawarna Kabupaten Klaten. Nah, menika Dewi Arimbi Ratu menika mawi Makutha lajeng pasuryanipun cemeng rambutipun gendhong. Benten kaliyan Dewi Rukmini menawi Dewi Rukmini menika inggih rambutipun gendhong ananging pasuryanipun longok utawi ndangak. Menika Dewi Arimbi ingkang kula corek mawi Makutha, terus lajeng busananipun menika mawi kalung wulan tumanggal dodot putren, mboten mawi kelat bau lan mboten mawi gelang. Terus lajeng jarikipun menika inggih jarik limaran kados dene Dewi Wara Sembadra. Dados senadyan mawi Makutha menika busananipun prasaja mboten mrabot kados satatanipun putri-putri Narendra sanesipun nggih, namung wonten Makutha menika ketingal Prabu putri nggih. Menika wujudipun Dewi Arimbi Ratu. Kula caketaken nggih para kadang sutresna. Ateges menika Dewi Arimbi Ratu saged kagem adegan wonten ing negari Pringgondani menawi dipun adhep para kadang-kadang braja utawi kagem adegan Gatotkaca dados ratu utawi lampahan Brajadenta Balila. Dados anggen kula nyorek Dewi Arimbi Ratu menika nggih terinspirasi kaliyan ringgit tiyang bilih Dewi Arimbi menika busananipun mawi Makutha, ngagem Makutha. Dados ketingal menawi menika inggih satunggalipun putri Narendra, inggih wujudipun satunggali raja putri saderengipun Gatotkaca gumantos dados Narendra wonten ing Pringgondani. Nggih, dados tiga-tiganipun menika mujudaken ringgit Dewi Arimbi sedaya nggih niki para kadang sutresna nggih. Lho kok ringgite Arimbi kok kathah sanget Mas. Nah niki amargi kula panci remen kaliyan tokoh Dewi Arimbi, salah satunggalipun lampahan ingkang nyengsemaken menika inggih menika lampahan Babat Wonomarta. Wonten ing mriku wonten cariyos ingkang sayektosipun menika cariyos ruwatan. Cariyos ruwatan antawisipun nalikanipun Bratasena mrejaya Prabu Harimba, terus lajeng Dewi Arimbi menika dipun dandosi utawi mandi nggih kaliyan sabdanipun ingkang ibu Dewi Kuntri Talibrata nggih. Bilih Dewi Arimbi menika sayektosipun raseksi ananging
anggadhahi tumindak sae, bebudanipun sae mitulungi Bratasena nalikanipun kalimput ing pedhut dipun babar kemayan nggih saking para jin-jin wonten ing wana Marta. Lajeng ingkang saged mitulungi menika nggih Dewi Arimbi. Dados menika tiga-tiganipun Dewi Arimbi ingkang mbok bilih watak utawi karakter mapanipun benten-benten. Senadyan nggih sami nggih boten dados menapa, idep-idep kangge nambah kasanah perbendaraan gambar utawi corekan ringgit purwa utawi ringgit wacucal klasik. Mbok bilih cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten klentah-klentunipun anggen kawula matur nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang kathah. Ampun katalumpan like, share, komen, subscribe supados channel menika saged ngrembaka lan sarta derek nguri-nguri ringgit purwa utawi ringgit wacucal wonten ing satengahing bebrayan agung. Mugi-mugi ringgit purwa tetep jaya saklaminya. Mboten namung wonten ing Pulo Jawi, ananging wonten ing saindhenging Nuswantara ugi wonten ing sakjabanipun rangkah Jawi Nagari. Mbok bilih cekap semanten anggen kula matur menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang kathah. Wilujeng enjing, wilujeng ngayati pakaryan menapa utawi wilujeng ngaso cekap semanten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.